tentreman kaluhuran. Ugi tansah kajiwa asari roh. Dumateng panjenengan daya sapa waradene tanggung kepatiun. Dumateng para alim ulama ingkang agung kula kenging sagung patuhanipun. Para sepuh pinisepuh ingkang kaageng dipun. Nunjing ingkang nulih panjenenganipun Bapa Agus Haryanto, saha Ibu Diah Novitasari napa ingkang berkat. Boten ngata lumen dumateng para kadang tenebel saking keluarga saking para barongan rasa budaya ingkang mijil saking telatah berbatin. Kecamatan Labu Bangsa Kudu sing atur pangarsani panjenengan Bapak Cipto Sudarsono. Ugi para lenggah para pamirsa kakung semono putri minggah ingkang ya tamu ingkang agung natus rahayu. Alhamdulillah ing titik kalenggahan bargan bener saged nyawiji mangayu bagya wontenipun ati cara tasah kurang wali matohir kang putra paring asma Piko Raditya Pratama. Mugi sasampunipun hitanaken pinaringan enggal jangan wangsa malih wonten kapar wilang dadosaken putra ingkang saleh bertitian tua kamelati tetap bisa bangsa. Mugi ing titik kalenggahan partian punika Bapak Agus Haryanto saha Ibu Diah Novitasari tetapi adat tanah bojo ade mukar Kerto putra kekalih. Ugi saluran kadhe para madya wasana rahayu nerewing para kabucal sedaya sukertonipun dadosaken putra ingkang suci boten kathah sekala punapa-punapa pinaringan panjang kaliyan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh. Sasampunipun panjenengan sami diaturi suka parisuka palipur kaliyan kadang seniman triwati saking keluarga sandiwara barengan raka budaya titiwancinipun kuasa kadang sinambiran dibahan. Adicara pangruwakan. Mriku badhe nepang kula paringi nomor Raden Pentul dening sisian kula ing sanggar pamujan Raden Tembak paringi asma. Raden janji kalian kegedean kula ketika lenggan Ari Selasa Wage watur tumuju wonten ing Pasuruan Kidul. Bisa ngadheping tlatah kerabat Jinaturata kajawi Udaraso ugi wonten Udakara wigati kang bakal kula aturaken. Katiga iring para pradoga ingkang sampun sumadyo wonten papan pahargyan jumenengipun Raden Petembem wonten sangadheping tlatah kerabat Jinaturata. Ora ta selai kasunyatan iki dina gati-gati sliramu tak atur tumuju ning sangadheping tlatah kerabat Jinaturata kajaba iki dina Udaraso jroning rasa atiku kelawan sliramu uga ana Udakara wigati kang bakal tak aturake marang jeneng sliramu. Yen to kasunyatan ora tak selai bapak talaso ning tanah Pulo Jawa. Aku paring sesanti yen to iki dina kasunyatan aku pikantuk cecala awak dhewe kudu madheg adicara pangruwakan. Wah, ampreh saene pripun, Mas? Ing bebungkuran wis tak aturi yen to kasunyatan iki dina sliramu nyarujuki. Sesebutan Raden Pentul kelawan Raden Tembem sajak isih muda tumarno. Dening iki dina sinampiran jejeban adicara pangruwatan ganti jejuluk Kaki Legaya dalah ini Legaya. Kaki legaya dalan ini legaya, Kang Mas. Kaki legaya. Ini Legaya. Sajakipun kok wonten penjak ganter-ganter menika mbok menawi badhe wonten tamu dipun ranting sak wetawe. Tanah Pulo Jawa kasunyatan apa kang dadi? Aturmu iki dina. Tamu tuh bisa jroning rokok ya awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sewu bapak tenaga kesempatan tamu ingkahanan pahargyan menawi gati-gati dinten menika kula badhe nyon pirsa dumateng panjenengan sami. Panjenengan paring asma sinten saking tlatah pundi? Piko Raditya Pratama. Nami kula Agus Haryanto. Bapak Agus Haryanto, leres nggih. Saking tlatah Diah Novitasari. Sewu. Putra kekalih paring asma Piko Raditya Pratama saha Arjuna Kenji Alfaris. Leres nggih. Sewu Bapak Agus Ibu.
Iya. Anggenipun panjenengan saking tlatah Pasuruan Kidul khusus saking kelompok kula pun kaki legek dalah punika sisian kula nini legek mengko wigati punapa. Nun sewu dalam talang aturpun Bapak Agus Haryanto setunggal silaturahim kaping kalih badhe nitipke utawi maringke putranipun nggih menika ingkang kagungan sengkala Julungwangi. Kaping kalih menika jaler sekalian dipun astani uger-uger lawang. Pun ruwat kaki legeyek lan mini legeyek. Nuwun sewu Bapak Agus Haryanto sawi ya panjenengan sak keluarga atur tansah kula tampi atau kekalih tambah pasukan yang sangat Jawa Pati. Mengko wigati ingkang kalangkung lumantar talang atur panjenengan. Giling titi kalenggan parjan punika panjenengan netepi adat tanah Jawa. Gadahi putra ingkang Pambayun utawi ingkang Bajeng. Lairipun barengi mlethek ing Surya. Leres nggih. Kengkang tan nandang Sukerto Julung Wangi utawi Julung Kembang. Kapara panjenengan gadahi putra kalih cacahipun mijil kakung sedaya. Ugi kawastanan nandang Sukerto uger-uger lawang. Pun pasrahaken dumateng kula lumantar kula nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa nglukat Kerto putra kekalih panjenengan. Nuwun sewu Bapak Agus. Anggenipun panjenengan pasrah putra kekalih panjenengan dumateng kula saha sisian kula apa sampun ikhlas layar Gusti. Ikhlas. Ikhlas lain Nggih ikhlas nggih. Ikhlas putra panjenengan kedua kami. Nuwun sewu Bapak Agus Haryanto sawi Sari. Sak sampunipun panjenengan pasrah putra kekalih panjenengan dhateng kula saha sisian kula tasih wonten wigati ingkang dereng kawedan menapa sampun murah kabeh. Sajak panjenengan ganti-ganti badhe kondur tumuju dalem suwang-suwang. Kula tansah sugeng derekaken kondur itu. Rayune wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lega ya. Kalau sangat kaki. Panjenengan kalian kula uga karana 10 tahun lawase lan duweni momongan. Kasunyatan. Lah sak kasunyatan iki entuk momongan najan ki mau putra-putra titipan ya ki ra dadi apa. Wis tak anggap kaya putraku dhewe kaki. Wis dadi sak mestine awak dhewe kudu kaya mangkono mergo nugroho saka Gusti kae kudu ditampa kanthi ikhlas sing ana ing pegan. Ini lega ya. Kaki lega ya. Aku mangerteni sliramu tak sawang kae pasuryanmu uga bobong jroning atimu mergo duwe anak senadyan to anak titipan ning kasunyatan iki dina aku eling weling saka Bapak Agus Haryanto sak keluarga. Yen to masrahake anake sak kloron nandang Sukerto. Kang Piko kae rikala laire nandang Sukerto Julung Wangi. Julung Wangi. Kapara bocah sak karone uga nandang Sukerto uger-uger lawang. Uger-uger lawang kaki. Aku wis samapta ing diri siaga ing kanthi 7 dina 7 bengi lawase nyengkerke wujuding janur negdong pusaka. Ana sanggar pamudyan kae kaki. Coba kae pundhut. Kaya mangkono. Kaki legi. Ini legi. Apa kawujudane janur kuning kae mau ana sanggar pamudyan iki to ki? Banget panerimaku kasunyatan iki dina sliramu mundhurke wujuding janur. Tak sengkerke 7 dina 7 bengi lawase kae. Mergo syarat-sarana ing tlatah tanah Jawa kae janur mengko werdi. Yen to cahya utawa nur iki dina kasunyatan tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha. Kaya ngono ya kaki. Bakal tak kalungke ana ing jagane anakmu supaya kalih budha dereng sam. Monggo kaki.
Ini lho. Apa kawujudaning janur kuning ki mau putraku kok tambah mencorong tambah bagus lho ki. Apa ya katiyasaning janur kuning iki to ki? Wis dadi kasunyatan yen to iki dina sliramu mangerteni yen to cahya utawa nur nyawiji ning jiwa ragane anakmu sakaro. Kaya ngono ya Yen Kaki. ditawang tambah cemorot katon pasuran tambah bagus. Heeh Kaki. Rening wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa, mula saka iku anakmu bakal tak lukar kertone kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Ewang-ewang aku manuku puji. Tak rewangi Kaki tak dereke. Ini lho. Kasunyatan anakmu saklara iki wis kalukar kertone dadi cakang surat sekolah. Kaya ngono ya Kaki. Yen to iki dina jubuhake marang kahanan. Kawit dadi anake kang kegiatan iki dina bakal tak paring yuk Joko. Joko mujuti bocah lanang kang puji simbolan rakyat. Lagur besok bakal dimakan ana ing dalan kang dhuwur kabeh panjangane kang dhuwur diwai kajaban dening Kang Maha Kuwasa kang ateges bisa pikul dhuwur mendhet jero warang wong tuane kang simbolan rakyat. Bismillahirrahmanirrahim. Piko Raditya Pratama. Joko Ragun. Ger anak wargina ken Alvaris. Joko Ragun. Ini lebih ora teges iki dina seneng-seneng tak duwe ngropo awak dhewe mergo duwe anak ning iki dina kasunyatane aku jejere wong tua lanang kudu nyukupi kebutuhane keluarga. Terus Kaki. Nanging Kaki Kepiye? aku rak yo urung tau duweni anak. Lah kamangko anakku titipan iki mau duweni Sukerto. Kasunyatan. Mbok aku ki mbok digolekke kanca rowang kok piye lho ki? Anggonmu paring atur kaya mangko wis ana bener. Yen to kasunyatan aku budal ning sliramu njaluk kanca rowang. Heeh Ora Kaki. teges iki aku njaluk kanca rowang marang tangga teparo. Lanjut. Mergo nglamur laku kanan kadang tuwa papat cacahe sepot-sepot batur bakal tau jodake nang arep. Kaya ngono Kaki. Ojo dadi kageting. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah amarah alwa. Onaina. Supiyah amarah alwa wahlan bebot wae. Yetos koit berbadan sakit to dadi badan kasare mergo iki dina aku njaluk dina sabiyantumu. Kowe kabeh takon Joko kadangmu anom sak karone kok dadi kanca rene legi. Yen sagut Joko jangan nganti lirwa saged bebek itu. Ini legi. Kaki. Lah kowe nang nyebut duwati panopo jiwa kanggo kebutuhane keluarga, keselamatan anak tak sampe ono. Sendika dawuh Kaki. Lengku yen tono bebaya sliramu ora bisa mentasi gedhe lemah kaping bakal bali tumuju sak ring. Kaya ngono ya Kaki. Sewang-sewangan andum selamat ini legi. Heeh Kaki. Hati-hati ya Kaki.
Dase Ayo mbok to cang. rene. Dasku mbok cangkengku lha ya. Lah rupamu kok kaya grandrong to. Kene. Kene lho. Kene lho. Ya kirek ya ngelpen. Kene. Matake niku sik tak ketok lho. Ora ning matane to. Sahabat kira. Kir Sophia amarah lu amah lan mutmainah. Ngentut to jenengan. Ora Pripun. kene aku arep takon karo Iya kowe. iya. Iki mau kowe lho tak konjoku karo putraku. Aku mlotrok lho. Matane ngene lho. Nah, Pripun? kowe mau tak konjoku putraku to? Nggih. Heeh, bocah sakloron kae mau lho Joko Blagur. Nggih. Lah iki bocahe sakloron kene ngendi lho le? Ngeten lho Nini. Piye? Niku nganu niku wau kan kula kan nganu. Basamu kok nganggukan to? Niku lho kula wau nganu. Piye? Kok nganu kok terus ketemu kok ngonang anu. Wis sama keprene ben ora nganu. Emah mbok nuruti. Nih. Niku wau kula rak dolanan gegojekan. Lah terus Lah ning ngiling griya menika wonten mendong kang angen danu. oh kae pedhot limengan ana dhuwur ngomah kae to? Nggih. Nang dhuwur payon kae to? Nggih. Terus piye le? Bareng mendung menika ical, barengi kadang anom kula kekalih ical ini legaya. Putraku kae morca saka ngomah ya ngger. Ngger ngertenono. Yen to putraku kabeh ngono wae putra titipan. Kamangka ngger. Putraku kae munandang Sukerto. Lah kene ngopo kok iso murca saka ngomah? Mengko yen tok wanci-wanci kakek kontur lek matur piye ngger. Coba ndang wangsulan. Pripun? Kupingmu butek. Kula ingkang badhe tanggung jawab anggenipun murcani kadang anom kula kekalih. Kula ingkang badhe walu kalian kaki legeyek. Kaya ngono. Ayo rewang-rewang ngono, Ngger. Monggo, Aku monggo. tak undang karo kaki legeye. Nggih, semonggo. Kaki legeye. Ini legay. Kaki legeye. Tembe wae aku upadi pangupa jiwa. Kanggo kebutuhan ing keluarga, durung entuk pakaryan kang gumathok. Sumendal sumelanging jroning atiku sajak krasa pengen gati-gati bali tumuju ana sakdoing rapa. Kaki legeye. Ini legay. Aku tak walo kowe ya kaki. Kabeh putramu loro kae mau murca kaki legeye. Bocah sak karone Joko Blagur kae ilang. Wis tak rasa yen to kasunyatan iki dinana kedadian kaya mangkono merga welingku sekawit marang sliramu. Ora teges iki dina ora duka ning aku uga nyandhek obonku bakal duka marang sliramu. Yen to kasunyatan tutuh pinutuh ora bakal ngrampungke apa kan dadi kedadian ning malah digawe pedhot limano sak jroning rapa. Ini legeye. Kaki legeye. Yen to kasunyatan kaya mangkono iki dina tak suwun marang sliramu. Toto atimu munggahno ing sanggar pamujan. Aku bakal ikhtiar budidaya baline Joko Blagur sak karone ana ing pengarepan. Ngendika dawuh kula tak nyuwun pamit kaki. Iya. Supaya amarah luamah lan kowe mawon. Ora selak kasunyatan iki dina pekan dadi kedadian sak rapa. Ora teges aku ora duka, Mir. Ing kasunyatan iki dina aku nglenggono yen to kabeh mau pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Abot sak uring pundake mutmainah merga iki dina kasankan duweni aji ganda pangrasa lan pangliputan. Jeneng sira tak utus dadi cucuking laku Mupadi kadangmu anom sekawit kudu bali ana ing pengarepan. Lan kowe kabeh pemanuk ana lakune mutmainah mrih bisa baline kadangmu Joko Blagur sakarone. Mula saka iki dina ora usah kesuwen. Kanthi palilah kowe enggal budhalo. Supiyah amarah aluamah lan kowe bae. Yen to kasunyatan kawit
Tautus ngupati kadangmu anom sak loro. Ning yo gini. Bali yo ning pengarepan kurang kok kadangmu Joko Dragur sakarone kasunyatan ngirit kewan kang gegirisi kaya mangkene apa kang dadi setia. Kewan kang gegirisi menerang nyidra kadang anom kula kekalih kaki legaya. Adi jenengut mainah mangerteni kewan gegirisi kang nyidra kadangmu anom nger. Panget panarimaku yen to iki dina jeneng sira kabeh ngirit kewan ning pengarepan kang nyidra kadangmu. Nger sekawit badan tak cipta dadi badan kelas. Bakal tak balekake dadi badan alus maneh supaya bisa kanggo kekuatan kadangmu ana menawa sak grego karpane kewan. Mula saka iki yen manjing jiwa lan ragane Joko Dragur sak loron. Satrio tejo dikolesno tejane wong rangkaton kebludung kol kerikil malang-malang dekat yo pusat-pusat yang tengah margo catur tengah perapatan yen to kewan gegrisi ning pengarepan iki dina bisa tata calmo sapa kan Hadusana nger wong gedhe dhuwur iya tambuh marang aku sajroning jagat tanah pulau Jawa ya kene ora ana loro uga ora ana telu ya mung sawijine aku sing kena diarani Sri Bathara Kala Glab Jaita balik sak kowe sawang gedhe dhuwur wani ridulaku samang dadi dasanamamu wala taala Sri Bathara Kala Glab Jaita dasar kepranyata sing sira kepengin mangerteni sapa kang wani ngadeg dening pengarepanku ora kaliya sepone tanah pulau Jawa kaki legekan ati pemarap welah dalah iras patos kebetulan aku bisa barep-barep. Kaki lagi iya. Ya ning papan kene. Aku kepengin agih janji nalika sejarah tanah pulau Jawa kae. Jadang pangane Sri Bathara Kala Glab Jaita siji enem pitu pamukas. Kaki lagi ana paron nanging ya kene. Dina iki aku wani mlebu ana sakjroning desa Pasuruan Kidul kene. Sakjroning desa Pasuruan Kidul kene. Ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Agus Haryanto adalah Ibu Diah Novitasari. Bapak Agus Haryanto kae duweni anak sing duweni jeneng Viko Raditya Pratama. Lahire bareng mleteke Surya saka wetan. Kae kena jare bocah julung wangi. Nanging Bapak Agus Haryanto adalah Ibu Diah Novitasari kae duweni putra kalih lanang kabeh. Sing kira dari bocah uger lawang. Sakwise tak tadah, dadi kala mangsa ora gawe adem. Ayeme sak jere gua garbaku. Kapara gawe sing sarane. Ya kenapa kaki legaya? Bathara Kala Glab Jaita. Dasar kepara nyata. Dadi derdah ana sak jering rompok ora kali omong pokal gawe mung tetepi datang pangan sing bapa adame ibu kang nandang kita kasunyatan waktu dari Atoto iki ya Novitasari duweni anak kang duweni Sukerto julung wangi kang pambayen uga bocah sakarone kae uger-uger lawang iki dina nek goblok wis dadi jamak ning ya iki dina kasunyatan Sri Bathara Kala Glab Jaita apa lali nalika babat alasana tanah pulau Jawa kae entuk Sri Bathara Kala Glab Jaita gogol apa kang dadi jatang pangestuting bapak adam kang nandang nanging entuk ora karuwat sengkal tambah isan maneh entuk ora karuwat sengkalane amangka iki dina Sri Bathara Kala Glab Jaita mangerteni bocah sakarone kae kinalungan janur peneng ning jagane kapura tak paring ngaji sangot kangge dibahas iki kang mopo yen uga iki dina kasunyatan wis tak lukar ketone dadi bocah kang suci ora dikepolo apa-apa nek goblok nek mung ora gawe adem sak jroning wadukmu kasunyatan gawe sekarane sak jroning karwa Sri Bathara Kala Glab Jaita dasar kepara nyata dening mangerteni kahanan kang kaya mengagondo tak jalukan ora esuk ora ya iki dina aku njaluk paline bocah sakarone kaya tanpa gedek jadi sawi yen to kasunyatan Sri Bathara Kala Glab Jaita mesti wae bakal lah dalah kaki lege ora paran sugih kendel bondo wani kowe wani njaluk anak wis ana sakjroning go karepku wis sak mesti tak apa pawitan umpama iki dina Sri Bathara Kala Glab Jaita njaluk bebono aku wis sanggup pinangkan cacahe teng sinong doa batang bakal ngulungake anak ora sakjroning bukan ini bangun utangku dari papan kini barang kabeh setting di wong kabeh ya dadi hubungane bocah temane luka ireng sak kembaran ora kali ora den penuh lan raden tetep angin duju jagale manungsa memayu-ayu ning bawana lan kita saka Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges urip lan patihake Gusti Kang Maha Kuwasa kuwi lan aku mung cintai ngalam dunya
Syarat sarono amrih bisa baline anakku sak kloron kae teko gedhek diri sawiji ing donya iki ana wujud. Bakal tak sembadani. Mas Picis Praja Brana Busana kang patih biar bakal tak pinangkani uger dan ojo jaluk semren lintang lawan rego. Wakil gek, rono gobok mulane mripat. Aku ra butuhake Mas Picis Raja Brana. Ora jaluk busana kang patih gawa biar kae. Apa meneh temure lintang lawan rembulan kae ora? Sing dek karepake. Anakmu kuwi raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma. Minangka gantine raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma sing nganggo sarwa seta. Kang aran pitik putih telu cacahe. Wis kepisan. Angka loro mori putih telung dedek pengawi. Angka telu beras rong pitras sak bumbune. Ora esuk ora sore sing dadi panjalane Sri Bathara kala Glasita. Bakal mbok wujuti. Dina iki bakal lukarake putra. Wis dadi kasunyatan apa kang dadi panjang main dunya iki ana wujud. Atore puane tanah plu Jawa kena rek. Enggal utano anakku lho sak nggo karpa. Yen mengkono rasa kesuwen, saake anakmu sing wis ana sak jroning gua karpaku iki. Mundur sak jangkah tampanono. Tak tampani kanthi alus. Ini legaya. Ini legaya enggar dugar anggonmu nyuwun marang Gusti Kang Poposo. Aku wis dugar lho Ki. Piye ta Ki? Apa lho? Gak tak kon donga kok malah medun-medun Lah kok. donga saking kesele ra yo ngene to mlakune to Ki wong kekeselen lho. Oh ngono to. Iki perkara kesuwen. Apa lek? Iki wong rewang. Anakmu wis ketemu yo Ki. Lah kok saiki kok mripate blalak-blalak ambane sak terbang gombal lho Ki. Tuwar. Iki ora ngono to. Apa? Ayo kasunyatan. Kok nggo pentol iki lho. Lah sak kok ketemu kok super ngenang ngene ngopo lho? Kaki legeye. Ini legaya. Kasunyatane anakku ki mau wis ketemu yo Ki. Yen to kuswanti-wanti Rama lan ibune kae mundhut teng putra mestine ora siwani lho kan. Wis dadi kasunyatan kaya mantun. Kae kok ono perdak ganter-ganter ya kaki legeye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten bangkling Bapak Agus Haryanto saha Ibu Yana Putasari. Nanging damel kageting manah kula panjenengan tumuju sak kelompok kula beto kados katen jajane mengkuwi gati kula. Nun sewu dalam-dalang atur Bapak Agus Haryanto. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe baringi bebungah kaki legaya lan legaya amargi sampun kula wentah putranipun. Dados menika sedaya sedekah panjenengan Bapak Agus ya. Tumrap proses juga. Terus apa ki sampun ikhlas lahir putusan. Ikhlas nggih. Ya. Ora ana budiah ora saduk kowe. Aku ngrasakno bojoku siji iki kok ya aneh-aneh ngono. Ngapunten Pak Agus. Wingenane nika kula salah jahitke. Lah iya piye siji nemplek ning kon bentang. Sasampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sekian kula. Inti dikalikan pada menika badhe ngajak kondur putra panjenengan terus wonten wigati punapa kok tinggal-tinggal. Kedalipun Islam. Pun kita nggih. Kula tansah di kang kuat betul samangke lampat kita mempakan macam selamat kali itu dari Solo pinaringan tinggal jangan sonare yang terdapat. Amin dan kita berbuat soleh atau kita katakan satu pun sewu bobo. Ing mriki kula badhe nitipaken wujudipun janur dumateng panjenengan.
Kula suwun Bapak tuwin. Janur punika samangke panggen kebiasaan batal. Bali kasuran dinipun putra kekalih panjenengan sare. Selamipun sepakat diketahui gansal dinten. Sak badanen gansal dinten, janur punika panjenengan larung kae bocah wonten lepen ingkang wonten daya pinten. Padha jireng ageng ayu tak warga panjenengan kanthi panggonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ra mbak wujuding janur, nanging aku mbak sintalane anakku sak loro. Sakat oh julung wangi ugi uger-uger utama kanthi jabah bintang mongkoso wilujeng slamet kalih putro ngerti kami supate kae satu kapore saya saged dimulai dari para putra ing mriki kami dadi kula keparing disebut Joko Tentu jangkepi syarat sarana bapa tuwini kuwatir ninggali kang putra keparing kula Pak biar anakku Tiko Raditya Pratama Joko Biar anakku Tiko Raditya Pratama Joko Jlagun. Mangke kang alif badhe mangke sedang mawon biar anakku ajinan ini juga termasuk sama jadi panjenengan tetapi akan anak Jawa karena tetap panjenengan semoga terus terus keluarga panjenengan tak sampai lagi melakukan final hasil itu dari Bangsa Senegol Bobo itu jangan singkat Paris saya katakan tidak dekat dengan Bapak Agus Haryanto itu dia Ibu Samudra Panasomo pun kita sadari ada sudut foto matang panjang terwujud di dalam suasana rahayu dari Wiro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini lege ya. Kaki lege ya. Aku kok sajak terenyuh. Terenyuh napa ta? Ditinggal anakmu karo wong tuane. Ya wis ra dadi ngopo. Sajake kok padha tawang-tawang tangis. Lah iya. Arimbit kok beto wonten tembur beras. Wonten beras kuning, godhong alang-alang godhong apa-apa ugi wajib. Apa kabeh kae mau ana werdine to kuwi? Wis sak mestine mergo Bapak Agus Haryanto so Ibu Diah Novita Sari kae netepi adat tanah Jawa. Amangka ing tanah Jawa kae kebak adat budaya mengkuwer dilan samudra. Kaya ngono. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane. Embor. Awak dhewe wajib gemborake utawa ngandhake marang tangga teparo ning Pasuruan Kidul. Yen to iki dina Bapak Agus so Ibu Diah kae wis tukar-tukar putra sak karone. Beras kuning kaki. Ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat cengkalane anakku iki dina wis kasembatan. Kembang setama. Wujudian Bapak Agus Jawa Ibu. Ora lali marang kadang tuwa papat cacahe kapara-para nabi para rasul para wali wasana Mekah Madinah tanah Jawa. Babil khusus kaki danyang sohib wilayah ana ing tlatah Pasuruan Kidul lumeber ahli kubur jaler lan estri. Ana wajib kaki. Wis dadi kewajibane ora mung nglairake. Maringi jeneng mitanake nikahake uga sekalane dadi kewajibane wong tuwa. Ana godhong alang-alang godhong apa-apa ugi godhong luweh kaki. Kuwi yen to Bapak Agus Haryanto so Ibu Diah Novita Sari kae. Wiwit awal duwe hajat lan akhire tancane nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya sinedangan para malaikat ing Allah Taala, para nabi, para rasul, para wali watana Mekah Madinah tanah Jawa khusus kaki danyang sohib wilayah wonten ing tlatah Pasuruan Kidul. Ugi dipun hangestreni para pamirsa kakung semono putri dinampi ing dinten nggih menika swasawati anti piwasana Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Wa sholli ala sayyidina Muhammad. Keluar saka kersane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Sri Bathara kala kelap sanjung dasar kepara nyata.
Ora teges aku ngirwakake apa kang dadi panjenengan bakal tak wujudi nanging aku njaluk sabiyan tuwa sagut. Sagup Kang Yen Kilegaya. kaya mangkono sadurunge 40 Bathara kala kelap sayu takon Joko ketamtane daleme Bapak Agung Haryanto ibu.